yang mencolok lu. Yo. Ho ha. Wet. Ho ha. Wet. Wet. Ah. Wet. Yo. Wet lu ha. Wet. Wet. Lu. Wet lu. Aduh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Thank you.
Hei. Thank you.
sari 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 Dumawur mengawur awur murahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekat yo butulo korban jriting teranggis di rekata ingkang rekata ingkang bojo lelayu sepi ing wadah titah randwi toto kromo lambe krawuk sing ora ngerti toto kromo iku weh le caturan le guneman cedak idumu muncrat-muncrat. Bringosku kruget-kruget mbok men anteng mbok men. Gusik. Pirang-pirang bergodo wadyabala iso ngendi? Rasa takon perkara kuwi. Loh. Tak takoni ora gelem wangsulan kanthi apa anane yen ngono tekamu ana ngargo kelasa kene duwe sedya sing ora becik, sedya sing ora prayoga. Upama ya kowe arep apa? Welah. Waton sulaya ya kae. Goleki sing jenenge Bima Suci Werkudara. Yen ketemu kon nekuk dengkul nyembah dlamanku temenggung salukat katut barat aran. Ora nrimake. Lamun to begawan Bima Suci Werkudara madhep pendhita ana kene, ora pantes dadi brahmana ngerti ra? Hah? Pantese dadi kesetku. Wela iki atos sing dadi omongan. Ki
Antasena cantrik pertapan gini, aku sing betengi pertapan gini. Yen nganti ono sing gawe horek, ono gawe derdah, gawe unar, mungsuhe ora ana liya mung kejaba Antasena. Lah dalah kaya gluduk rembugmu. Antasena, ngadeka sing jejeg candhak sabet iki rembangan remuk rempu dadi rempon kowe. Aduh.
Ayo, tangyo kowe. Salukat katut darat. Anoman. Yoi, meryo sakayang tak sadak, lakon tak jangan nasem ku. Ora mlayu dadi apa? Yo ngece, kowe ngece. Tato wes tenan ayo kowe wah asem idone abu-abu kecing asem tenan iki abak opo yo ora yo wet lu wet lu wet lu aduh. Orang gesti
rekat tak enak jatuh layu tapi Rambono sing bakal ngrubuhke pertapan Argo Kiloso. Ayo. Yen perlu aja mung cantrik-cantrike. Sakgurune pisan Bima Suci kon rene. Kelakon tak kok keset yapurane. Bumi gonceng langit kelap katon. Sopo hem? Putra siswa begawan Bima Suci, aku Cantrik Gathotkaca. Weh, Cantrik Gathotkaca? Iya. Rambono aku. Sopo? Rambono. Sopo sing takon. Lho. Wis. Wah, sajae wong kene omongane atos-atos sih. Iya. Gini. Wah, gak dia deh saiki. Dian. Wah, kowe Gathotkaca sing kondang otot kawat balung wesi rai gedhek, gedhekmu kuwi. Wah. Nesu tak arani rai gedhek. Can. Kupun, waduh, lunyu, kau yang dua aji welut goreng, welut putih, yo, aduh, welut congkek, ojo pembita ini dulu, sakit ini. Harus wedian. Hati aku ada di dalam. Oh, ini orang akan ngomong bocah ini. Thank you.
Wah. Topan dowo toto katiwi so yendriyakso soro maruto Tawono bono margo hono Lata Ora pangling kuwi anak Werkudara Gatut Waja Dasar keporo nyoto Bathara Kala jebul tinemune sing gawe dadakaning pasulayan ora ana liya mung kejaba kowe sak wadya balamu. Ayo pancen tak dodho. Aku ora nrimake Werkudara dadi pendhita ana ngargo kilasa. Werkudara mirang-mirangke Rama Pulun Bathara Guru. Gatut kowe bocah wingi sore minggir. Endi wong tuamu won maju rene? Anak lanang hadepono gaglak limpahmu. Jebule ngampleng bocah iki. Oh, iya. Hai! Oh. Wek! Ah! Diam. Oh. Hai! Yeah! Ah!
Wah. Walata. Munyuk Anoman. Bedol wit kowe. Ah, wedes mati teneng aku. Hat. Wat. What? What? Hey! Wah! Wah! Ah! Ah! Eh. Oh! Ah! Kamu wedi kok dawake. Ah! Hey! Samar pamoreng sok semua jenuk semuanya winah juing sepi sinimpen telenging kalbu pambukan yang warono tarlen tarlen saking liup layap bengaluyo Bathara Kala sing gawe kisruh gawe kidoh ana pertapan arga kilasa ini semune pukulun Bathara Guru bakal males wirang marang aku ayo Kala sakwadya balamu balang barat lakon kendang bukti pamut. Oh,
Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.